的ngon mua ngon ai kueng ngatek iso ngatek kueng iso oh yo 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 ngon ai dompetku apa kowe ra krasa tak paten saben dino ra bakal ilang fotomu neng dompetku. Ada Madiun kami bareng AK Pro Indonesia Dance Audio. Audio for Crystal.
batin saben dino ra bakal ilang senengmu neng atiku yen aku kangen kangen karo liramu tak sawang-sawang gede fotomu neng dompetku yen aku kangen kangen karo liramu tak elus-elus gede fotomu neng dompetku apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang fotomu neng dompetku apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang senengmu neng atiku.